satu Pak Detorimen. Ya, ya, monggo masuk minggu sing no minggu sing tak tunggu. Sojono ayang kepato ayo mau bakal tak ciwal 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 ala ciwal kali janjine kandane alesane Melayu wae, los. Oh oh, ya oh, hey. Ya eh oh, ya eh oh. Kepanjar karo wanita Arum Sari, spesial Pak Detur Iman, gula ibu nang imeh. Sowan kosa konco pimpinan Jeng Eni. Dan bilangkan saking Brigong Purworejo Sowen. Lementar kadang pandai suara konco. Renes audio. Yae yae yo. Yae yae yo. Yo. Dulur-dulur pasar joget bareng itu. I e a. Lu aho e ho aho e ho aho e ambyar. Lu he ya he. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ayo wis manut he ya oh ha Arum Sari apa sing ra iso layu mbak abeng kok piye sing penting ra ngutal gapura dik lo ayes ha apa kawan Solo SMS kadung dandan waduh kowe ora teko hae janjane kowe ning endi telagatmu eh ya oh ha dae ae yo dae ae yo Jangan